Ayo mengaji. Kula nu dikonco niki kisah nyata, sugih banget. Sangat-sangat sugih. Anake kiai. Nggih, tapi ra iso ngaji, tapi rontok tahu krungu ngaji, sugih gara-gara pedagang. Nggih barokah uripe, sugih tenan. Dekne kagum mbek Rasulullah itu sederhana. Dia itu pernah dengar Nabi itu dawuh, "Inna wa ta'ala ja'ala tis'ata asyari rizki fit tijarah." Allah itu membuat 9 dari 10 rizki itu fit tijarah. Andaikan rizki itu 10, 9-nya itu fit tijarah. Jadi betapa barokahnya tijarah. Ini alasannya sederhana. Ini macam pedotan anak kiai ya, anak kiai. Jadi ya rada krungu-krungu sithik cek eling lah, memori-memori di Mbah Halim cek eling. Tapi saiki wis kedonyan. Ya masuk akal. Pak Bah, menurut saya ibadah paling baik itu berdagang. Kiai sekali medhit itu ben neraka, Pak. Perkarane ra tau ngamal. Nak pedagang ora tetep swarga. Kok iso ya? Kiai kan sering saling tempel wong. Sekali medhit neraka, duit ra golek kok medhit ya. Nah, dia anak kiai dadi wani ngritik kiai. Lah nek pedagang medhit lah itu tetep lomo, Pak. Misalnya aku pedagang medhit, tetep bayari supir, bayari satpam, bayari tukang pel, karyawan. Karena nek gak tak bayari ra gelem kerja, nek ra kerja aku malarat. Jadi pedagang medhit lah kan tetep bayar UMR kan? Jadi pedagang ora iso medhit, Bapak. Gelem ra gelem bayar. Mulane barokah untuk rezeki songo iku jare. Yo medhit itu praktekno tenan dene, tapi dene ndek keyakinan medhit itu tetep barokai. Dan saya setuju Bang dengan pendapat dia. Lan kanca-kanca sing meragi mriki nek kepengin medhit barokah iku dagang. Wis aku bayang medhit lah, asal tetep bayar gaji lho, nggih nang medhite kebablas. Lho nggih to pedagang ku sak medhit-medhit asal bayar gaji kan barokah to nggih. Artinya simbiosis rezekinya akan kemana-mana kan? Saling ke bis, ayo bayari supir, nggih, kernet, tukang cuci, engko mobilnya waya ngetap oli, waya nyervis bengkel, itu berapa sistem rezeki? Pemenang nak pabrik karyawannya 2.000, wiku yo ono sing mondok, ono sing wong soleh, jadi karyawan macam-macam. Yo nak bener ya, jadi dia ngidolakno Nabi, mergo Nabi ku pedagang. Ora ono Pak Ba ning sejarah Nabi ku kiai sekono tak wis nabi kok dadi kiai cangkem kok terus to dindi. Dene alasane ora ono sejarah Nabi ku kiai, anane Nabi ku tajir pedagang. Cangkem wis dadi nabi kok dadi kiai barang. Oh ora omong aja keluar kowe pedagang ngono ae ora usah. Terus dadi nabi aja kan apa? Dadi ya. Artinya ya mau kullu hisbim bimaladehim parih. Bahkan kiai-kiai yang sekarang koalisi sama pejabat itu yang soleh ini kalau bakal sing soleh, arah soleh kalau buatan tertarik, orang soleh kok itu alasannya juga ibadah karena kalau pejabat itu didekati setidaknya akidah dia itu masih ahli sunnah. Pejabat itu rata-rata tidak pernah ngaji, dia taunya Islam NU atau Muhammadiyah ahli sunnah itu ya taunya dari kiai-kiai NU atau Muhammadiyah. Jadi kalau adat yang dekati itu NU, ya adatnya NU, Muhammadiyah, Muhammadiyah. Kalau adat yang dekati Syiah, ya Syiah. Kalau apa, ya apa. Nah kalau semua kiai-kiai NU, Muhammadiyah atau kiai-kiai ahli sunnah yang lain, ya karena itu tidak mau dekati, lala sing dekati itu aliran sesat misalnya. Nanti cara berpikir dia juga aliran apa? Sesat. Berarti sing dekati ibadah atau musibah. Mboten jawab mau. Ibadah, dia tuh yakin betul. Bahkan saya pernah ketemu kiai yang begitu dekat pejabat, dia yakin jadi aku tetap wali. Banyak juga yang memang dia wali betul, orang-orang hebat betul, cuma manfaatan. Dia menyontohkan zaman Mbah Hasyim Asy'ari ya dekat sama Bung Tomo, ya banyak dekat. Dulu Jenderal Sudirman dekat Ahmad Dahlan, dulu Pak Karno dekat Kiai Maskur, dulu Ahmad Nasution siapa itu ya dekat sama Kiai Mahrus. Ya banyak lah sejarah itu kan orang-orang top yang tetap diyakini wali padahal dekat nopo pejabat. Dan itu terbukti sampai Indonesia menentang paham komunisme, mereka pendiri bangsa ini dekat nopo kiai. Mereka nggak tahu kan buruknya komunisme secara teori negara modern, taunya karena pahamnya nopo kiai betapa ateis musibah. Bahkan Thailand itu kecelakaan mergo dulu Islam di Thailand sama Indonesia Islamnya masuk bareng, tapi ulama Thailand banyak yang zuhud sehingga tidak dekati pejabat, tahu-tahu minoritas tidak punya power di negara, sementara kiai Indonesia pinter dekati pejabat. Kalau bakas sing soleh lho, sampean ora usah terus ono kiai iki mu proposal mboten, ini bakas sing soleh, niki bakas sing napa soleh. Saya pernah baca biografinya Mbah Soleh Darat. Itu diantara yang diyakini keluarga besar Mbah Bae R.A. Kartini itu ngajinya sama Mbah Soleh Darat.
Makanya Jepara tuh seneng santri karena dulu Mbah Kartini tuh ngaji sama Mbah Soleh nopo Darat. Jadi dulu itu adat ngiyai itu biasa, pejabat ngaji itu. Nah kalau melihat begitu kan kiai yang dekati pejabat itu yakin tenan aku tak korup. Lah gunane apa gesoleh ning dhuwur gunung mulang santri tok iku nguyai segoro wis ahli sunnah de ahli sunnah. No. Kiai yo aku iku ngiyaini wong rong ahli sunnah. Iku yakin tenan nek iku tak korup dan saya kenal orangnya. Ya, artinya nggak apa-apa kalau dia begitu nggak apa-apa. Ya bolak-balik kullu hisbim bima ladaihim farihun. Dia nyontohkan itu di Syiah di Iran. Iran dulu ahli sunnah itu banyak. Tapi ketika penguasa itu lebih dekat tokoh-tokoh Syiah, lama-lama jadi negara Syiah karena wilayatul faqih itu dipegang nopo Syiah. Dulu Arab Saudi tidak semuanya Wahabi. Gara-gara pendiri Abdul Aziz itu setelah dari revolusi menang Abdul Aziz, Ali Saud istilahnya, Ali Saudi itu Ali Saud. Yang sekarang punya anak Fahad Abdullah itu dulu bin Abdul Aziz. Sekarang turun yang sekarang jadi raja itu. Jadi muni Arab Saudi pada karo muni Indonesia Soekarno kata sebenarnya. Muni pada karo muni Indonesia Soekarno. Ya Arab Saudi jenis Arab tok asline, cuma gara-gara revolusi politik ditambahin apa? Jadi sehingga kesannya nak orang turunan Saudi gak iso. Ya wis dadi rojo, dadi Ali Saud, napa? Jadi kayak cuma melok-melok ngomong paham, ya pokoknya kayak benro. Contoh itu betapa pentingnya ulama sun ikan. Nyatanya tenan ya. Kados pilpres kemarin bos sama mungkin benar. Cangkruk atau mriki katokan cekak wedok maksiat dosa. Nah ra diancepi. Kamu siapa kok brand lu duwe barang. Jawab mawon sih. Lah ini dakwah bil hikmah mbek mal kan. Dan itu ya ndak menyalahi Quran wajah itu bi amwalikum. Mulane kula termasuk ngrasa dosa perkara ora sugih nganti ngoten niku, paham. Tapi nek aku sugih nganti ngono ora sida ngalim ngaten iki. Mulane kula niku ya apike separo ngoten mawon. Lah sing sugih ora ngapik mergo rong kelar tuku. Mulane niki sing santri kula sing sugih-sugih nak kuat iku tuku tanah sing potensi dienggo maksiat. Lu siapa kok ngusir sing duwe. Gampang di. Mulane mulai dhisik agama ora iso ninggal wong sugih. Bilal iku melarat. Dadine wali mergo melarat sabar ning tauhid. Tapi sing nyelametno donyane Abu Bakar. Dadi pancen mlakune agama iku kombinasi melarat ambek sugih. Mulane sing melarat ora usah ndonga sugih perkara niku kombinasi wae. Tapi nek wis bosen banget yo oleh lah maksudnya iki. Nah donga ngeten awake Gusti contoh melarat mboten kula nggih mun wonten Gusti. Kadosnya tidak mendesak harus saya, tidak mendesak harus apa? Saya. Kita kalau mau suwi ya Gusti dadi contoh menapa? Paham gitu, terus nahi mungkar niku nggih wonten istihade dadi. Nggih sama nahi mungkar dalam politik nggih ngoten. Dulu di Rembang juga banyak lokalisasi. Kalau masih ingat kecil saya dan ya kuat karena di backing oknum-oknum tertentu. Tapi ketika bupati itu mulai dekat kiai. Pernah era kakak saya kandung itu wakil bupati. Setelah itu anaknya Ki Khalil. Sekarang itu teman saya malah yang jadi bupati. Itu ya rubahnya luar biasa karena ya guyonan mereka paling nyai Gus dakwai kesuwen. Bupati gampang Gus gawe SK ngongkon Satpol PP. Artinya jangan kira orang-orang baik yang lewat pejabat itu tidak kalah kontribusinya ya banyak juga. Ini bakas sing soleh loh, ini bakas sing napa? Soleh. Artinya kullu hisbim bima ladaihim farihun. Yang yakin dengan kebaikan bentuk ini juga banyak. Kowe aja mau meyakini dhewe apik kok Mustofa, langgare cilik tetep istiqomah, nak bar wiridan ra donya. Iku ya apik, tapi dene ya ben yakin bener dhewe ben terus. Nah dene yakin terus nyalon bupati malah dadi kan. Tapi jangan merasa benar sendiri. Ya yakin saja kalau dia benar. Tapi jangan yakin benar sendiri karena dia tidak bisa bikin SK untuk membubarkan tempat maksiat. Utawa oleh suatu kota tanah sing dienggo napa? Maksiat. Jadi pilihannya bubarno niku. Nah sampean takok, lah ngono ulama ra kalah, goblok kena ulama kalah. Ulama tetap paling bener. Perkarane piye? Wong sugih mau iso ngusir wong maksiat kok tanahe ning tanah liya, tapi ora iso ngilangno maksiat mentale wong iku. Lha iku sing rada betah ngilangno sak mentale iku ulama. Mulane ulama takoki, "Lah kok iso tapi sampean ra iso ngusir kok gon maksiat, tapi mau pindah tok wong tetep maksiat." Lah sing iso nobatno iku ulama, ya rada menang-meneh maksudnya ya lumayan.
Mulane kula nganti saiki jek susah. Kula nanti maca kitab ana cerita, muga-muga ora bener cerita iku. Tapi kula kadung maca. Ajane nyesal kula maca niku. Tapi kula kadung napa maca. Dadi ana wong mati syahid, wong melarat, wong lomo sugih ambek kiai alim. Niku ning pintu swarga. Wis jelas mlebu swarga. Lha iso bantah-bantahan. Dari sing mati syahid saya dulu karena jelas di hadis-hadis sahih itu mati syahid itu spesial. Jadi saya paling berhak masuk dulu. Dari sing melarat enggak. Di hadis-hadis orang melarat sabar itu spesial. Jadi saya dulu. Dari sing sugih enggak. Orang kaya dermawan itu spesial. Jadi saya dulu. Ulama yang menengah roh wong telu goblok bantah-bantahan ulama yang menengah. Bareng menengah. Ulama kan yang menang, dia lah yo bingung karena ulama kan banyak pertimbangan. Sing marahi iku dekne kabeh. Akhirnya Allah ngutus Jibril, ya Jibril. Beri keputusan sama mereka. Jibril kan malaikat paling terpelajar. Jibril takok. Hei kira sabar, kowe karo nak kira sabar mlebu swarga, jare sapa? Jarine ulama. Aja disiki gurum ya. Nggih, sepakat berarti satu sepakat. Sugih dermawan, kowe karo nak ngono iku apik, jare sapa? Nggih jare kiai. Aja disiki gurumu. Berarti dua sepakat. Paham nggih? Hei mati syahid, kowe karo nak syahid ganjarane gede. Ya kata Pak ulama, aja disiki gurumu. 3 orang ini sudah ikhlas ulamanya dulu karena 3 orang tahu itu dari apa ulama. Ya berarti sepakat kan ulamanya dulu. Ya Jibril kita sepakat. Ulamanya saya gelem. Masalah sing mondokno kula niku. Sampai sing melarat itu gerutu, sing sugih menangan mulai dono kan itu akhirat. Karena deh sing ulama iku ora wani disiki sing biayai iku ora wani. Kenapa kok mandek niku Jibril sing biayai kula niku. Akhirnya balik simena kan sama seperti hukum dunia kan wong sugih menangan. Bae kula cerita iku muga-muga ra tenan. Iku kula kadung maca, ra digetun kula maca cerita. Karena akhirnya ulamanya kalah kan pas padahal 3 orang ini sudah sepakat. Kalau ulama pokoke mlebu ayo syarat terang. Artinya terus mlebu ae ora usah nerangno. Wong sing biayai yo mesti swarga to nggih. Mau urutan-urutan ngono ora terus mlebu neraka kan ya mboten. Mau urutan mawon kok gegere. Tapi lewat ngaji ini Anda menjadi tahu. Jadi yang biasa toreko, biasa wiridan, jangan menafikan orang-orang soleh yang mungkin meyakini ada efektivitas pakai kekuatan politik dan harta. Paham ya? Nyatanya ya iya. Misalnya tanah-tanah sing potensi nggo maksiat sampean tuku ya nggak mungkin nggo maksiat. Kulo eling. Kulo nu gak ada guru kulo nu kathah. Di antara ini saya punya guru punya tanah luas di perbatasan, luas sekali. Itu zaman itu mau dibeli Cina itu 2 miliar. Yang zaman itu harga rata-rata sekitar 700 juta. Mau dibeli 2 miliar. Itu beliau tidak boleh bilang sama saya, nak nganti dituku Cina perbatasan, nak tinggal lonte dosaku rak nganti mati. Wes melarat ra bakal tak dol. Jadi banyak juga orang yang meyakini adol tanah ning wong sing potensi digo maksiat itu dosa gede. Nah suatu saat ini kejadian lagi dan beda lagi. Ini ya guru saya tapi beda lagi. Ada orang punya tanah yang potensinya itu hanya 100 juta karena yang beli Cina dijual 200 juta. Satu keluarga haji semua. Dipakai haji. Itu semua keluarga kiai ini tidak ada yang datang. Kowe iku atuk ora kaji, timbang kaji tanah mbok dol Cina sing potensi digo maksiat. Tangisan deh. Dibatal ora iso. Artinya banyak juga orang yang punya strategi sampai begitu, nganggep begitu itu jihad, menguasai tanah itu apa? Jihad. Karena dengan kita kuasai untuk sujud ya kita, yang taat ya kita, mengendalikan untuk apa juga kita. Oke, dengan kita punya kan mengendalikannya ya kita, untuk apa ya kita. Dengan tidak punya ya tidak kita kan. Nah, nek cerita ngono kan terus wong melarat kados kula rugen kan musibah tenan. Wong kula yo ora tau duwe akeh. Tapi masalahnya kula rapati nyesal. Misale kula niku kan terus lewat jalur ulama. Sing nyesal kan rugen. Jalur apa terus? Wiridan kan, wiridan ra kuat suwe kondo kula. Kula dijajahi toreko ora tau tak lakoni Gus. Kula nak wiridan mboten apa betah. Terus jalur apa? Kira sabar mau kan. Lah iku kudu ikhlas kalah meneh ning swarga, paham ya? Mergo kok kiyaine ya dhisik nang sapa? Wong sugih.
Tapi cerita iku yo aku ya ora percaya tapi masuk akal. Kula niku yo wah. Sampeyan percaya gak? Ibu ora roh mawon niku cara kula ibu ora roh. Jadi niki ngaji penting nggih ben mboten falatusaku anfusakum wong ora usah sok suci. Kebenaran toreko itu ya benar, orang fikih ya benar, orang wiridan yang benar. Tapi sebetulnya mungkin pejabat yang kita kira dekat dengan syubhat itu juga banyak amalnya kan, karena mereka bisa bikin SK berapa ratus tahun doli gara-gara SK-nya wali kota iso dibubar. Sama tak ceritani, anaknya Yusuf Qaradawi yang terkenal ngarang fiqh zakat itu akrab sama Sutioso. Saya dulu itu ikut proses menerjemah fiqh zakat. Memang saya ada orang politik juga nggak orang kaya, tapi saya ikut proses. Hanya saya di antara tim yang ikut menerjemah. Itu gara-gara dekat kiai itu Sutioso memutuskan Kramat Tungkak. Itu dulu kan tempat prostitusi terbesar juga. Sekarang dirubah jadi Islamic Center. Itu baru kayak kiai tak pejabat. Pejabat karena pejabat yang punya SK. Tapi fungsi ini kiai bu hilang no pejabat roh pentingnya ngono iku dikandani kiai. Lah serang bukan roh kentok kan berarti jalurnya karena mulane kene kudu tunduk be aku. Ini kan masalah kok ning akhirat dia tetep kalah ya harus saiki persiapan paham ya. Ya persiapan bu swarga wae tapi ora usah nomor apa? Ora kok arep. Jadi kurang contohnya Kramat Tungkak itu yang bisa memusnahkan itu ya dulu ketika Sutioso gubernur dan dia dekat sama anaknya Yusuf Qaradawi terus punya fiqh zakat. Lama-lama fiqh zakat jadi tren. Sampai di Jakarta ada Basnas, ada rumah zakat. Sekarang di Jogja ada Lazis, ada macam-macam. Baru kayak trennya fiqh. Dulu zakat itu enggak jadi kebutuhan, tapi setelah jadi tren saya ingin orang zakat itu izin. Banyak pegawai-pegawai itu yang enggak sholat tapi zakat. Jadi takoi kenapa? Tren Pak Ba izin jadi. Kesannya kok anti sosial. Jadi kesannya anti apa? Mulane kula kadang nggih. Makanya bapak dulu. Bapak itu anak pertama itu disekolahkan, ya sempat jadi pejabat. Nah itu sirinya kenapa Mbah Hasyim Asari Salim itu Gus Wahid kan belajar bahasa Belanda bahasa Inggris. Awal-awal zaman Gus Wahid jadi Menteri Agama. Andai kan Gus Wahid tidak Menteri Agama, mungkin cara berislam Indonesia tidak sunni. Karena Gus Wahid pertama jadi Menteri terus jadi ahli sunnah. Lama-lama sekarang jadi tren Menteri Agama Indonesia harus ahli sunnah. Nah gak ya ora pantes. Mung disi-disi wis napa? Ahli sunnah. Ulah tapi kadang santri fanatik, tapi Gus Wahid seralim koyo abai. Lah kita fanatik repot kan nggak ngakui kebenaran dengan bentuk lain. Khawarij itu jenenge apa? Khawarij. Jadi saniki ngaji kita kudu sadar kullu hisbim bima ladaihim farihun. Dan niku dicap elek nak wong ngrasa bener dhewe. Sing apik fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu bimanit taqwa. Kalau aku cek eling diceritani ada kiai alim, ini kisah nyata, alim banget. Kalau mawon ngakoni nak dene wong alim, dia alim banget. Tapi wong alim lah, aku nak rapati di duit, aku duit sandal anyar, aku eling. Aku salah ya, wong alim rapati duit. Dia ini sholat neng masjid pinggiratan, masjid umum. Gurine ku ana wong rambutnya gondrong tatonan. Ame nututi dene curiga sadale didelekno. Bareng ngono jebule wong tatonan nututi kabeh makmum. Lha apa njuk sepuro isin. Ora njuk sepuro tau sunnah. Lah itu repot to ngadepi ngoten. Cara alamat lahir ku preman. Jebule nututine niat ape? Makmum. Ku betul pol dene ndelekno sandal. Piye ku carane istighfar? Ayo repot to ngadepi. Lho lah iya jangan kira sampean tak ceritani Islam sing ijek preman ning dalan-dalan. Saiki wong Kristen gawe gereja iku wedi kiai apa wedi wong Islam preman? Wis jawab jujur. Wedi Islam preman, kok nak kiai ra ngarah piye-piye, cara mangkel lo iku prosedur. Tapi ngadepi Islam preman. Dobong. Nah ya mesti kadang itu ada fungsi yang kita pun tidak bisa menggantikan fungsi mereka. Meskipun kita tidak pernah membolehkan anarkisme, tapi selalu ada kebaikan yang kita orang baik pun kadang tidak bisa. Kiai sing penggaweane itikaf ning masjid, ape kita sepakat ape. Saiki ana wong kesasar ning dalan, sing nulungi wong dalanan tak kiai sing itikaf. Saiki ana kecelakaan ning dalan, tabrakan sing nulungi wong itikaf ta wong sing cangkruk ning dalan. Berarti ada kebenaran yang kita pun orang baik kadang nggak bisa melakukan. Dan tapi orang sabuk walik model wong LSM
berarti ampo yang di jalanan fungsinya lebih banyak timbang yang di masjid. Wah, yo kasus. Terus buat simbol model LSM yo. Ya tapi nak buat simbol yang terbaik tetap yang di masjid, yo keliru juga kan, kayak mungkiri fakta. Sebenarnya ya ulama tetap falatu zaku anfusakum, ora usah sok napa suci, biasa wis. Pokoke nglakoni apik kados kula mulang-mulang pengen ngenteni mati wis sesuk mati dhewe. Ora wae mati napa? Mati dhewe. Mun kula terusno gitu terus eling-eling napa kula hisbim bimaladehim napa farihun. Bal qulubuhum balik utawi atine kufar, ayil kufaru tegese utawi atine wong kafir fi khamratin ing dalam kebodohan jalat tegese kebodohan. Min hadza saking ikilah Quran. Wong kafir ku blas gak gelem memahami Quran. Walahum lan tetep kedue kafir amalun te ana kelakuan min duni dalika kang ora kelakuan sing kaya dilakoni wong mukmin. Jadi wong kafir wis ora paham Quran di kelakuan sing elek sing ora padha mek sing dilakoni wong mukmin. Ilmat kuri kang disebut mukminin akeh pira-pira mukmin. Hum kang te kufar lah maring amal wa amiluna iku nglakoni kabeh. Fa yu'adzabuna mongko den siksa sapa kufar alaiha ing atase amal wa lam hatta idza. Bismillahirrahmanirrahim. Fataqatta'u amrahum bainahum zubura. Wa inna hadhihi wa anna hadhihi ummatukum ummatan wahidah wa ana rabbukum fattaqun. Fataqatta'u amrahum bainahum zubura kullu hisbim bima ladaihim farihun. Mongko padha terpecah-pecah sapa umat ail atba'u tegese padha terpecah sapa para pengikut amrohum ing dalam urusan babakan agamane atba aidinahum tegese babakan agamane atba benahum antarane atba dhewe zuburon hale pira-pira kelompok atau hale rupa pira-pira kelompok halun min fa'ili taqatu utawi dawa zuburon dadi hal sangka fa'il ning lafat taqatu ahzaban tegese pira-pira kelompok mutakhalifina kang beda-beda kabeh. Kal Yahudi kaya dene kelompok Yahudi, kelompok Yahudiyah nggih, wan Nasara lan kelompok nggih Nasrani, wa ghairihim lan liyane Yahudi lan Nasrani. Kulo hizbin te saben-saben kelompok bima lan perkara ladehim kang mungguwe hizbin dhewe utawa menurut versine dhewe. Indahum mungguwe versine dhewe minadini saking babakan agama iku farihuna iku seneng kabeh. Masruruna tegese dianggep seneng sira kabeh. Fadzarhum mongko ngembarno sira Muhammad, fadzar mongko ngembarno sira Muhammad hum ing kufar. Utruk tegese ngembarno sira Muhammad kufar Makkah ta ing pira-pira kafir Mekah fi ghamratihim ing dalam kesesatane kafir Mekah. Dolalatihim tegese kesesatane kafir Mekah hatta khinin tumeka maring ajale kafir Mekah. Ai khini mautihim tegese tumeka maring batas matine kafir Mekah. Ayah sabuna an nama numidduhum bihi mimma liwabanin nusari'u lahum fil khairati bal la yasyurun. Ayah sabuna ana ta padha nyangka padha ngeklaim sapa kafir Mekah an nama numiddu angin pestine ndawakno ingsun to ngekeki longgar ingsun hum ing kafir Mekah bihi klan manutihim tegese maring ingsun ing wong akeh min malin sang donya wa banina lan anak kabeh fidunya ing dalam donya. Mereka ketika tak kei donya apa nyangka nusari iku gawe akeh ingsun, gawe kesusu ingsun, manane gawe nuajiru tegese ngesusono ingsun. Lahu mare wong akeh fil khairati ing dalam kapian la ora bala syuruna balik ora ngerti sapa wong akeh. Ana dalika sak temne kasratul amwal iku istidrajun iku mau ujian utawa nglulu lahum kedhe kafir Mekah. Mun niku bakasane tiyang elek niki mulai bakas tiyang apik. Innal ladina sak temne wong akeh hum kang uti ladina min khasyati rabbihim krana saking wedine nang pangerane ladina. Khaufihim tegese pangerane wedine wong akeh min saking Allah. Musyfiquna iku kuwatir kabeh. Khaifuna tegese kuwatir kabeh min adzabihi saking terjadine siksa Allah. Waladina lan akeh hum kang uti ladina bi ayati rabbihim kan ayat-ayat pangerane Allah. Mane ayat Qur'ani tegese Qur'an yuk minuna iku padha iman sapa. Waladina lan utawa wong akeh hum kang uti ladina bi rabbihim kan pangerane ladina iku la yusyrikuna iku ora padha musyrikna sapa ladina.
Mahu sertane Allah ghairahu ing liyane Allah, tidak pernah mensekutukan Allah dengan yang lainnya maksud. Waladina lan wong akeh yuktuna kang padha ngamal sapa ladina, yuktuna tegese paring sapa ladina, ma ing apa wae atau kang padha paring sapa ladina. Atau tegese padha paring sapa ladina minas sedekati saing sedekah wal amal lan pira-pira ngamal as-sholihati kang saleh. Lawa kulubum khale utai atine ladina iku wajilatun wedi banget, khaifatun tegese wedi banget Allah tubalento ora den tampa sedekah minhum saking wong akeh. Wong apik sering ngamal tapi punya ketakutan jangan-jangan gak ditompo saking wedine ning pangeran annahum. Terus di perasaan saat temen ngake yukodaru dan kira-kira ana qabla sedurunge annahum pola muljari lam jar'ili annahum ila rabbihim mangir pangeran ngake rojiuna ku bali kabeh. Mulai kate mengkon-mengkon kabeh yusariuna iku cecepetan kabeh, gegancangan kabeh fil khairati ing dalam pira-pira kaapian. Wa hum ta kabeh lah maring khairat iku sabikuna iku nyalip kabeh. Maksude wis ditulis dhisik kabeh. Wong-wong iku nglakoni kaapian dan ya pancen catetane dhisik-dhisik wis dadi wong apik fi ilmillahi taala ing dalem ilmune Allah taala. Wa hum khalita ladina laha maring hasanat to khairat iku sabikuna wis dadi wong dhisik kabeh fi ilmillahi taala ing dalem ilmune Allah taala. Wala nukallifulan ora merdi-merdi ing nafsan ing awa-awaan ila usaha kecuali ing kemampuane nafsan to kota hati kesi kemampuane nafsan. Faman mengkoti sabane wong lam estati ora kuasa sapa man ayu sholli anda salat sapa man kok iman haling salat sapa man jadisan halil lungguh. Waman disabane wong lam estati ora kuasa sapa man ayasu main to poso sapa man fal yakul mongko mangano sapa man. Waladaina lan iku ana ing sanding ingsun ing dalam sanding ingsun kitab bunute kitab dan iku kang ngendikan apa kitab bil hakik lan hak. Dimarlan perkara amilat kang lakoni apa nafsun hu ing mak. Wa wa kitab Allahul Mahfuz iku loh sing dijaga, Lauhul Mahfuz. Catetan sing terjaga. Distaru kang den tulis sing dalem mahfuz apa amalu pira-pira ngamal. Wa hum utai kabeh nufus an alamilatu kang lakoni ngamal napa mawon iku la yudlamu naradin aning ngaya sapa nufus sean babar pisan minasange amal fala yungkosu mongko ora den kurangi apa min sawabi amalil khairat saking pira-pira ganjaran ngamal apik wala yuzatu lan ora den tambahno apa fisayat ing dalam ngamal elek. Mun kula terangno sing niki ayat ini populer sekali istilah napa kullu hisbim bima ladaihim napa farihun. Di tiap kelompok napa mawon baik internal agama maupun di luar agama kados Yahudi, Nasrani, Islam maupun dalam kelompok Islam itu sendiri atau Nasrani itu sendiri atau Yahudi itu sendiri mesti bangga mbek tuntunan atau anggapan nggih. Pasti ini anggapan agama atau faksi utawi kelompok utawi napa lah sing macam-macam yang di dalamnya sendiri. Kula namung gadah niat nggih nerangaken istilah Yahudi nggih. Yahudi niku istilah niku kalih nggih. Kalau sedang baik atau dianggap baik. Niki istilah teng Quran nggih. Ampun dipakai untuk membaca Yahudi Zionis sekarang. Yahudi itu kalau sedang dianggap baik atau sedang baik niku dianggap marga. Dados Nabi Yakub niku duwe bapak jenenge Ishak nggih. Yakub niku duwe bapak jenenge sinten Ishak. Ishak duwe bapak Ibrahim, berarti Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Yakub niku gak ada anak kathah. Namung Yusuf mbek Bunyamin. Yusuf mbek Bunyamin gadah dulur liab kathah termasuk Yahuda. Termasuk sinten? Yahuda. Sing akhirnya drengki Nabi Yusuf terus gadah rekodaya kan membuang. Yahuda itu yang sae, yang soleh. Pada akhirnya dia jadi nabi. Terus dulur-dulure Nabi Yusuf niku usul Yusuf itu dimusnahkan, dibunuh. Niku Yahuda usul, ojo dipateni, dosane kegeden mateni, dibuak tok ae. Manung Yahudi ya wedi dosa, mergo mbah-mbahe ya wedi napa? Dosa. La taqtulu Yusufa wa alquhu fi ghayabatil jubbi. Ijek duwe sakake yal taqidhu ba'dus sayyara. Ya aja dipateni dibuak wae ning gone sumur, tapi ya sing kira-kira ana sing nemu, aja sumur sing mati, sing ora ana sing apa? Nemu. Mergo nek dibuak ning sumur ana sing nemu padha karo napa mate. Nah, ini penting sekali saya terangkan. Saya itu karena risau, sangat-sangat risau. Ada buku liberal
Dan itu ada yang menganut buku itu, dikarang oleh intelektual muslim yang mengatakan semua agama itu sama gara-gara dia salah dalam memaknai ayat innalladzina amanu walladzina hadu wan nasara wassabiina man amana minhum billahi wal yaumil akhir falahum ajruhum inda rabbihim. Jadi ini kan kelihatannya dari ayat ini, kata dia kan ada kesejajaran, ada kesetaraan, yang iman, yang Yahudi, yang Nasrani, yang Sobiin, asal mereka iman dan berbuat baik ya surga, kamane la khaufun alaihim wa lahum sehingga mereka bilang bahwa Yahudi Nasrani kalau yang baik ya sama dengan orang Islam masuk surga. Kulo nu nganti mati nggih, kulo nu akan terus ngomong begini terus nggih. Artinya menjelaskan, memang tugasnya ulama itu menjelaskan. Mboni rungokno tenan ben mboten salah. Kalau Yahuda dengan makna dia turunan Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim, tentu ini nama marga. Nama apa? Marga. Di tiang sinten mawon, cek tiang Palestina, cek Libanon, cek tiang Mekah Medina, angger turunane Yahuda gitu disebut napa? Yahudi. Paham gitu disebut napa? Yahudi. Tentu atas nama turunan ini dia bisa seorang muslim yang baik atau orang Yahudi cekek atau Nasrani cekek atau orang ateis. Tapi tetap jenenge Yahudi wong mbah-mbahe Yahudi. Nah, di ayat waladina hadi itu di sini Yahuda marga, jadi bukan Yahudiyah satu faham sing anti Muhammad, anti Islam. Nah, itu mesti eleke, paham ya? Paham sih kalau maksudnya. Kalau baleni malih ya, mau dirungokno nggih, ben ngaji ilmu. Paham ya? Quran turun niku ngangge istilah resmi. Kemudian ada istilah yang datang kemudian. Lah yang datang kemudian ini musibah dianggap pakem, terus digo maknani Quran sing turun luweh dhisik. Sampeyan tak contohno sing gampang, paling gampang ya, dan mesti paham sampeyan. Tak contohno paling gampang ya mesti paham. Istilah ning Quran, iblis itu malaikat boten. Mun sampeyan jawab, istilah teng Quran iblis itu malaikat ora? Malaikat. Fasajadal malaikatu kulluhum ajmaun illa iblis. Mun berarti saiki istilah Quran iblis malaikat ora? Malaikat. Resmi. Kemudian kita pas ngaji zaman madrasah, zaman ning musola, zaman ning masjid, wah angger kiai, angger guru ngomong. Pelanggerane malaikat, definisi malaikat iku makhluk sing ra tau bantah pangeran, ra tau nyulayani pangeran. Sehingga wong terus kaget ketika suatu saat ning ngaji tafsir Jalalain diceritani iblis itu malaikat. Malaikat kok ngono? Paham malaikat? Nah, padahal definisi ini datang setelah ayat itu turun. Padahal definisi ini gue gampang no, pokoknya jenenge malaikat atau bantah atau mikir, pokoknya harus dikongkon langsung nurut. Padahal wong malaikat mikir ya bolak balik, drengki gitu, bolak balik. Lah kados ngoten niku. Zaman sederenge enten Quran turun, niku jenenge Yahuda ya sing turunane Yahuda. Paham nggih? Niku ruwono tenan. Sehingga dilem ya mungkin wong turunan iki sing dadi wong apik nggih pirang-pirang. Nah, Israel itu jeneng tiang riyen. Mulane anggar wong apik ya Bani Israila, terus akhir ayat wa anni faddaltukum alal alamin. Iki Israel sing apik sing iman. Rungokno tenan. Ini nek sekali sampean salah ini fatal. Suatu saat lahir sebuah negara sing disebut negara Israel, yaitu sing saiki dadi tanggane Palestina. Nama naisen, nama negara. Sehingga orang Afrika, orang Amerika, turunan Jerman siapa saja yang bermental, yang bermukim di situ dan ber-KTP di situ disebut bangsa Israel. Paham? Tentu orang ini bukan Israel sing wa anni faddaltukum alal alamin. Paham ya? Lana Israel negara yang datang kemudian terus mbok analisis, iku Bani Israel sing tukang rusak dunya. Mergo ayate la tusiduna fil ardi ya nak tepani ku elek lah, nak tepan ayat ya Bani Israil sak terusé wa anti faddaltukum. Berarti ini kan bangsa pilihan. Mulane niki perlu ya pentingnya ngaji teng mriku. Dadi anggere ana Quran ya Bani Israil niku turunan Israel secara genetik, secara nasab. Ini ku min auladi Yakub. Sampeyan delok teng Jalalain teng tafsir mana saja. Ya Bani Israil ai aulada Yakub.
dan itu untuk menghitopi turunannya Nabi Yakub yang saat itu hidup di Mekah Madinah, bukan bangsa Israel yang sekarang bermusuhan dengan orang apa? Palestina. Lalu kemudian awal-awal zaman bangsa Israel itu jadi satu nama negara, nah ison tenggene Palestina. Lha iku ora ono hubungane mbek Bani Israil sing ning Quran. Nak sing mereka tepaan turunane Yakub ya ono hubungane, nak mboten nggih. Mboten. Karena yang sedang di negara Palestina bisa orang Afrika, orang Amerika, siapa saja yang secara negara berKTP napa? Israel. Nah, Yahuda tegene Quran kalau tunjukno nggih beberapa wong Yahudi sing di dalam Quran. Innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasara sabiin. Itu karena marga. Nah sama tangklet, lah wan nasara Gus. Wan nasara di ayat itu artinya nasara sangka kata nusronu Isa. Wong Arab ku nak darani nulung nasara. Ansor. Nasir nak dijamakno napa? Ansor. Masdare nasara. Di wong sing tau nulungi Nabi Isa disebut nasara. Lah nulungi Isa, nulungi Nabi Isa sebagai wong apik, sebagai nabi ditulung. Mulane dilem Nasrani mergo tau nulungi Nabi Isa. Lah Nasara sing maknane nulungi Nabi Isa iki Nasara sing ora trinitas. Nasara sing mboten Kristen Katolik Protestan sakniki mboten. Nasara sing mboten apa? Trinitas. Nasara sing nate nulung Nabi Isa. Lah iku sing dimaksud ayat teng akhir juz 6 la tajidanna asyaddan nasi adawatan lil ladzina amanul yahuda wal ladzina asyraku. Tapi wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanul ladzina qalu inna nasara. Muhammad, kamu akan menemukan kelompok yang sangat mencintai kamu Muhammad, yaitu orang-orang alladzina qalu inna nasara, yaitu mereka yang ngaku Nasrani, tapi bukan Nasrani yang bahasa Indonesia, Nasara yang nulungi Isa. Lah nak Nasrani sing trinitas iku Nasara sing disebut laqad kafarul ladzina qalu inna wa salisu salasa. Kowe ngelu ta ora? Yo ngelu. Tapi apa ngelu timbang ke salah paham, Bang. Jadi paling gak kena ngelu kan sebenarnya ana nerangno ketoke dhisik diterangno ora ngono. Jadi paling gak iku bantah pokoknya ora ngono. Mengkulo berkali-kali ditanya sama Kiai Gus, kok ada buku gini itu gimana? Dalile Quran, innal ladzina amanu wal ladzina. Lah cara jenengan seputi, lha kula hafal Quran takok jenengan, iki maksude ku piye? Lah itu sampean aja kaget ya. Dadi ana Nasara sing dilem Quran niku Nasara sing maknane boten trinitas, sangka kata nasrun, nasir, nasara. Lha iku sing dimaksud Nasara ning akhir juz 6. Nggih sing dimaksud Nasara ning akhir apa? Juz 6. Ini ku akrobahum mawaddatan lil ladzina amanul ladzina qalu inna nasara. Nah, kalau sampean tanya penamaan sing digawe tiyang fikih utawi tiyang tarikh niku penamaan sing dibakukan disebut penamaan istilahi. Nggih penamaan napa? Istilahi. Penamaan sing ning gone Quran rata-rata jek ngakoni penamaan lughawi. Mergo Quran itu turun bilisanin arabiyyim mubin. Jadi tesih bisa pakai genetik, bisa pakai tasmiyah atas nama lughat. Ya atas nama napa? Lughat. Niki eling-eling. Nah, begitu juga masalah kafir. Masalah kafir mboten serem biasa, ora kudu kafir ora Islam mboten. Tiang petani kafaro yakfuru kufron iya tiang barang nak ditutupi itu jenenge apa? Kafir. Wong kafir nutupi nikmat dianggap kafirun nikmat, kufronun nikmat. Nutupi biji-bijian ning bumi disebut kafir kufar. Mulane ning Quran ana istilah sebudinu sebudin iku sing masarul hayati dunya niku. Kazar innamal hayatud dunya wa takatsum fil amwali wal aulad kama salizar'in a'jabal kuffara nabatuh nggih kama salizar'in a'jabal kuffara nabatuhu summa yahiju fatarahu musfarran summa yakunu hutama. Contone donya iku kaya tanduran sing a'jabal kuffara sing gawokno petani. Jadi kafir itu memiliki betul kok tiang kafir non muslim. Wong karuan ayatnya ajabal kufaro nabatuhu summa yahiju fatarahu musfarran summa yakunu hutama. Nah,
Ini kulo cerita, ini penting sekali. Mau nak sampai ngandel kulo, nak kepen takor mbek pangeran. Saya itu resah sekali karena banyak gus-gus yang tanya saya. Ya podo guse takok. Biasanya gus takok ragus kan izin, jadi takok gus podo gus. Nah takok gus alim, takok gus wudu podo isine, jadi takok ini. Kulo sering diskusi mbek gus podo alimannya, dia gus alim biasa maca Bukhari. Kulo lagi biasa maca Bukhari setengah apal malah, jadi podo alime takok. Dia tanyanya gini, bukan ini penting sekali. Gus, menurut Anda tradisi mengkafirkan sesama Islam itu gimana? Ya tak takoi. Kalau dia orang alim, podo orang alim itu ya biasa, tidak apa-apa, baik. Sama-sama mengkafirkan bagus. Karena sama-sama kafirnya tidak seru. Antara orang alim itu istilah kafir itu tidak nopo seru. Tapi kalau kafir yang di mata orang awam itu seru. Maknanya orang Islam, maknanya apa? Orang Islam. Ini saya beri contoh betapa salahnya orang yang mengkafirkan sesama muslim. Enggak nantang kula aja sakniki jengpen teng ora pasar bener di lan nantang menisan ngarepe pangeran dadi jelas mahkamahe napa jujur. Paham ya? Mergo nak mahkamah dunia iku salah jujur jare tim tertentu, tapi nak cara pangeran mesti napa jujur. Kula beri contoh. Nabi Sulaiman itu mungkin kafir betul? Tidak mungkin kan, karena dia nabi. Ketika dapat nikmat Nabi Sulaiman bilang apa? Hadza min fadli Rabbi liyabluwani aashkuru am akfur. Iki nikmate pangeran. Wong kok iso mimpin jin, mimpin manusa. Ya tepak-tepakan. Aashkuru iso wae aku syukur, am akfur utawa ora syukur. Jadi orang kok kafir sing seru metu kok Islam mboten syukur ambek syukur. Terus Nabi Musa nate dawuh sing masyhur la in syakartum la zidanakum. Musuhe napa? Wala in kafartum. Kafir teng mriki kafir seru ta kafir biasa? Mboten jawab mawon ben sampean ora kena sindrom disebut kafir. Mboten kafir seru ta biasa? Biasa lah. Dadi biasa mau dijawab niki ngaji dia. Jadi istilah kafir yang enggak seru di Quran itu banyak. La in syakartum la zidannakum wa la in kafartum. Dawuh Nabi Sulaiman liyabluwani aashkuru am akfur. Itu jelas di Quran ada. Kita semua hafal. Paling enggak pas ayat itu hafal lah sebenarnya. Misalnya mau lain syakartum ora hafal banggune. Terus Nabi, ini istilah Nabi. Nabi itu lalu ngendikan misalnya dosa yang disepakati nggak mengeluarkan orang dari Islam. Nabi ngendikannya ya kafir. Misalnya Nabi dawuh di Haji Wada itu terkenal sekali. La tarji'u ba'di kuffaron yadribu ba'dukum riqaba ba'din. Kamu setelah saya jangan menjadi kafir lagi. Kafir lagi itu apa? Kalian saling membunuh. Padahal ahli sunnah berpendapat saling membunuh itu menjadi kafir enggak? Enggak kan? Tapi istilah hadis la tarji'u ba'di kuffaron, apa? Kuffar. Jadi kata kafir maknanya nutupi atau bayar kafaroh. Mulane tiang nak berdosa, oh disebut napa? Kafaroh. Disebut napa? Kafaroh. Nah, zaman Nabi Sugeng nanti dibantah. Nabi cek Sugeng nanti dibantah be sahabat. Saya ini melaku ning neraka, jebule penduduknya sing akeh wong wedok. Lima ada ya Rasulullah, dibantah, ditanya. Kenapa ya Rasulullah? Salah kita apa? Jadi sahabat sing cerdas-cerdas cawe wedok lah ya mesti ra trimo ora apa-apa darani penduduk neraka terbanyak. Nabi cek Sugeng. Fa inni uritukunna aktsaru ahlin nar. Karena saya melihat kamu itu banyak penghuni neraka. Niku nak tenggene riwayat Muslim faqalat imro'atun jazlah. Ada seorang perempuan yang spontan ngadeg, dia pinter. Dosa kita apa ya Rasulullah? Nabi malah ngendikane rontok dramatis. Lima ra'aitukunna min naqisati aqlin wa dinin. Mergo akalem yo ora sempurna, agamam ora sempurna. Jare dawe suwang wedok itu cek mikir, nah akal kula ora sempurna cek gampang Nabi nalar. Tekan agama jenengan betul-betul kurangi kula napa ya? Nabi jawab ya lucu. Wong lanang udah poso, kowe ora poso. Wong lanang nak padha-padha wong saleh, nak poso ora poso terus. Nak salat terus. Nak wong wedok kepengin salat enak akad ra iso salat. Poso kepengin poso enak akad. Ora bos. Akhirnya wong wedok sadar. Lha wong kepengin apik poso nek kadung kata ora iso poso. Nak poso jek ana apike mergo kon nyaur. Lah nak salat. Lah nek khatam 15 dino berarti sak wulan gak salat. Separuh kan? Keyakinane wong kene nek wong wedok kodok salat khat dikodok itu ora. Mboten kan? Berarti kan total kan? Nek poso nabi itu dikodoki kan lumayan paham nggih. Nak salat. Berarti misalnya poine wong lanang salat sak wulan penuh, wong wedok
Separuh nak hete 15 dino, lah nak hete 6 dino ya 6 dino kan. Nah, elek paling nemen jari Nabi, wayak furnal asyir, wayak furna. Kue tukang ngakoni kafir. Terus mereka tanya, ayak furna billah ya Rasulullah, apa mengkafiri Allah? Kata Nabi, ndak lah. Yak furnal asyir. Sering mungkiri jasane bojo. Terus Nabi ngadani wong lanang-lanang. Contohnya ngene cung, in ahsanta ilaiha dahra sumal ra'at min kasian qalat ma ra'aitu minka hasanan qattu. Wong wedok mbok apiki setahun kecewa pisan. Wong ora ana apike blas, padahal mbok apiki berpuluh-puluh tahun. Wis akeh apik puluhan tahun tinggal wayo ora taqabbal wa minna. Iku wayo barang halal taqabbal wa, apa meneh selingkuh tambah taqabbal wa. Tapi kadang wedok lucu lho. Ning kota iku wong lanang selingkuh ora njuk pegatan. Perkarane musiman, tapi nak wayo. Makanya saya sering dibantah orang kota, teorinya Kiai itu salah Pak. Kalau di kota selingkuh itu tidak apa-apa, karena nggak permanen. Yang bahaya itu wayo, karena apa? Permanen. Wah, aku kaget. Wah, aku Kiai malah boleh nongol. Jadi perempuan di kota itu banyak. Kalau suaminya selingkuh, dengar itu rapat emosi, kan musiman. Paling ngenteni duit musiman kan. Tapi kalau wayo kan permanen, itu bahaya. Padahal cara Kiai kan bahaya selingkuh dibang wayo. Wong cara Kiai wayo sunnah yang menakutkan, nak selingkuh itu dosa yang menakutkan kan, tapi sama-sama berstatus nopo menakutkan. Ya cari ono kelompok nak sing lanang wayo tiga hadiah gue mau ibu-ibu tetep dikeranyam dan ceritanya. Nah, makanya saya tanya, kalau antar orang alim bahasa kafir itu tidak seru karena dia punya sekian contoh. Kafir secara lughat itu tidak seru-seru amat. Ya tidak seru-seru. Saat Nabi Sulaiman sing ora mungkin kafir ngendikan a'askuru amakfur, atau yang paling populer ini la in syakartum la azidannakum, bandingane wala in kafartum. Umpama maknane kufur bandingane iman kan ya la in kafartum be wala in amantum, tapi la in syakartum be wala in kafartum. Lah ini perlu diketahui ya. Jadi kafir itu kalau dalam bahasa Quran hadis, bahasa dialek delok-delok, nak pancen kafir khurujun anil millah, keluar dari agama, itu sing kafir seru, itu al-kufrul azam, kufur terbesar. Ada kafir di bawah itu. Makanya kalau mereka alasannya pakai hadis, saya tahu betul teks itu di hadis. Bahkan Imam Bukhari terang-terangan bikin judul babun kufrun duna kufrin, bab bahwa kata kafir itu tidak harus maknanya kafir sing serem. Judulnya babun kufrun duna kufrin. Ada kafir tapi tidak kafir yang seru, kafir yang maknanya tidak nopo syukur. Ya, kafir maknanya tidak nopo syukur. Misalnya Nabi pernah ngedikan isnatani finnas huma kufrun, dua dosa ini kalau kamu melakukan kamu menjadi kafir. At-ta'nu fin nasab wa niyah halal mayyit, orang yang mencibir nasab, menyalahkan nasabnya sendiri, wa niyah halal mayyit, nangisi bengok-bengok mayit. Berarti sak dunya kafir kabeh, angger sing melanang mati bengok-bengok ana pacare mati, bengok-bengok ora kafir kabeh. Jadi paham ya, lah ini yang perlu sampean ketahui. Jadi lah begitu juga bahasa Yahudi Nasrani. Kalau Yahudi Nasrani sedang dikritik Quran, itu Nasrani yang trinitas. Laqad kafarul ladzina qalu innallaha salisu salasa. Ada Nasoro yang maknane masih masdariyah, wong sing nulungi Nabi Isa. Lah iku sing dimaksud wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanul ladzina qalu inna nasara dzalika bi anna minhum qissisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun. Mulane sampean saya kira janggal ya, zaman sampean cilik nang ngaji diwarai. Kanjeng Nabi jek umur 12 tahun dijak ning Syam mbek Abu Thalib, ketemu Rahib Bukhaira. Rahib itu pendeta, terus dikon mulai mergo wedi dipateni wong Yahudi. Iki pendeta kafir trinitas apa pendeta kafir Nasara sing nulungi Isa? Sing nulungi Isa. Mergo ora mungkin nak Nasara trinitas duwe kepentingan nulungi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ben sampean ngerti nak teoriku iku bener, datane otentik. Meskipun kowe bingung aku ya roh, tapi ini maksudnya kan lho boten tujuane wong alim jan mulang sing ra roh kan. Lah aku terima mulang ngene ya iso, pokoke sing apik lakoni, sing elek tinggal. Lah iku anggere wong iso. Mulane kula ndek kanca ora tau ngrungokno khutbah, kesimulane padha kok Gus. Mongkon sing mongkon sing apik ninggal sing elek. Wah, wong awam tanggaku ora tau ngrungokno khutbah.
Dia mau gelem ngaji mbek aku tok. Kula nu krasa tambah ilmu nak ngaji jenengan liyane ku padha. Ngongkon apik ninggal elek. Mari nak jenengan terus ngomong ilmu sing aku gelem ra gelem mikir lha wis mari aku mangkel. Tapi akhirnya ngaji terus deh. Perkara dia bingung ngadepi ngajiku bingung deh. Orang ngongkon apik ra ninggal elek tak terangno Nasara iku ana loro. Bingung dia kan Nasara iku mesti elek. Banin ilmu ini elek, kowe ora hafal Quran kok. Aku hafal. Tak wacana ayat akhir juz 6 kan jelas wala tajidanna aqrabahum mawaddatal lil ladzina amanu. Alladzina qalu inna nasara. Ana maksud ben wong sing seneng kowe yaiku wong-wong sing Nasrani. Nasrani sing trinitas iso gak seneng Nabi Muhammad ora iso. Jadi kaji Nabi cilik 12 tahun itu ditulung pendeta Bukhairah anyaran dadi Nabi sing ngakoni Warafah bin Naufal padahal dia penginjil. Kenapa penginjil? Pertama sahabat ditulung ya mbek Raja Nasrani, ini ku Raja Najasyi. Tapi ini Nasoro yang tidak trinitas. Nah ini yang disebut fikih tenggene Fathul Mu'in, wong kafir kitabiyah, wong wedok kitabiyah khalisah oleh dikawin. Paham ya? Lah Mu'in diwaca wong saiki maknane ahli kitab iku Kristen Nasrani. Akhirnya wong liberal ngolehno wong kawin wong napa? Lagi kiai sing alim kan malah bingung. Apa nentang iku nerangno wong bingung yo angel. Ora nentang nurani ku berontak kan. Wis kadung bulet. Ya sakire dadi kaya kula ngene. Jadi kaya kula ya ora jelas ngeten iki wis ngaji bar mulai, wis ngaji bar mulai, sesuk ambus warga dhewe paham iki. Mereka awon mulang mesti bener nek ndonga ora mesti. Ndonga ndonga misale salah njaluk ora keliru. Kula tak eling-eling ndonga keliru teng Fathul teng kitab Hikam niku. Ana wong anyaran dadi wali, mbosok wali anyaran dadi wali kok senengane ibadah. Dekne sesuk nyimbol lho nggih Gusti. Kula niku sedina mok buta mangan sego sak piring ping pindho. Kok tak rewangi mergawe ngene lha opo butuhe kula niku saged salat teng nyembah jenengan. Kula nyuwun rezeki sing ora usah kerja. Walhasil dene suatu saat ning pasar dicurigai nyolong. Terus dipenjara. Esok diransum sak piring, sore sak piring. Saya protes Gusti. Kenapa jadinya di LP Gusti? Terus sampai Allah dijawab ya ning bukankah Anda berdoa dapat rezeki yang tanpa kerja? Wah, nangis getun deh. Maksudnya dia ora terpikirkan nak kerja tanpa kerja itu LP. Masane penak untuk rezeki tanpa apa kerja. Nah, dia nerang-nerangno pengiran, salah nerang-nerangno detail. Isa. Jadi donga sering keliru. Wong donga kok njuk rezeki tanpa napa? Rekoso. Ya niku mau napa? LP iki. Ku apa den akhire donga niku napa? Apa? Mulane masyhur ya tengene riwayat-riwayat. Wong alim ora usah ndonga, pokoke nek semulang ora usah ndonga, biasa ndonga sak kadare. Kanjeng Nabi itu pernah keluar rumah. Ini di Muqaddimah kitab Majmu' dan di Muqaddimah kitab Ihya Fadhailul Ilmi. Kanjeng Nabi rawuh teng masjid. Ada satu kelompok sahabat yang doa bersama. Mboten bersama kancane wong akeh. Saiki doa bersama mana ya lintas agama ya mau keliru bahasa bener. Donga bareng-bareng kancane padha Islame. Waduh. Lah saiki doa bersama maknane antar apa? Agama. Wah, lha itu bahasa yang datang kemudian. Padahal maksudnya di doa bersama itu ya Pak Mustafa di ngombe rugen ayo kelompok miskin ayo ndonga bareng-bareng. Biasanya podo melarate disebadani. Padahal malaikat itu pengalaman. Podo melarate dianggap orang yang sudah betah dengan kemiskinan. Sehingga malaikat ora kerusul nyembadani mergo dianggap familiar dengan apa? Kemiskinan. Nak melarat anyar nang donga iku isih panik, iku mandi. Nak melarat wis ora mandi mergo mboten apa? Panik nggih. Padahal syaratnya donga sing mandi sing panik. Amma yujibul muttar, dadi sing panik sing isih napa? Panik. Lah melarat saiki terlatih kabeh, dadi wis gak panik. Wis dadi eling-eling. Walhasil Nabi komentari lucu dawuhe. Dan ini hadis sahih. Mereka itu berdoa. Kalau Allah menghendaki ya dikasih, kalau enggak ya enggak. Jadi nasibnya 50-50. Kalau Allah insya'a ajabahum wa illa fala. Wa insya'a raddahum. Kalau Allah ingin ya dikasih, kalau enggak ya enggak.
Terus ada sekelompok sahabat yang ngajar halal haram. Ini halal, ini haram, ini baik, ini ndak. Allah memerintahkan umat Islam itu begini-begini yang dilarang. Terus Nabi ikut. Kalau ini mengajarkan hukumnya Allah, pasti benar dan pasti diganjar pangeran. Jadi rano syarat ditompo ora mesti diganjar pangeran. Terus kata Nabi, akhirnya Nabi ikut kelompok ini. Wa innama bu'istu mu'alliman. Saya ini diutus Allah supaya mengajar. Makanya ini cerita saya, ini bukan sombong, ini tahadus bin nikmat. Saya umroh 2009 itu banyak santri yang ngaji saya di kawasan Ka'bah ya. Dulu santri saya di Rembang ngaji Bukhari. Saya diajak jam 2:30 malam, saya masih ingat. Gus, jenengan wong alim mbok ndongane multazam kula tak sing ngamin ya, nek ndonga ora pati mandi, ngaji mandi. Demen Gus ngaji. Akhirnya saya pernah ngaji Bukhari itu 2:30 di kawasan Ka'bah, tentu enggak tepat Ka'bah ngrame. Teng Masjid Haram sing tingkat lho, sing ngawur TKI sing buron-buron ku ada delik ning dhuwur. Lah iku ya rada buron-buron delik njuk ndonga ben selamat ora ngaji mandi. Ya awar wong buron-buron ning dhuwur. Kenapa saya mengatakan mulang mesti api? Karena zaman Nabi Ibrahim Sugeng ndongakno pengganti beliau adalah Rabbana wa ba'ats fihim rasulam minhum yaslu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim. Ya Allah, setelah saya ini nanti harus ada rasul yang dari keturunan saya. Rasul itu siapa? Yaslu alaihim ayatika, yang membacakan ayat-ayat Engkau. Wa yu'allimuhum, dan mengajarkan mereka. Jadi sifat permanennya Rasulullah itu mengajar. Itu sifat permanen yang disebut Nabi Ibrahim diabadikan Quran. Sekarang banyak kiai niru Rasulullah istighosan tok. Lha aku ora ora dalile. Yo Nabi udah tahu ngono ae, ora dadi model tahu. Sing permanen sifatnya iku mulang eling-eling. Lho ini disebut Quran kok kowe gak sawangane ora wani temen. Biasa mawon. Paham ya? Sifat permanennya Rasulullah niku rasulai yaslu alaihim ayatika, sing membaca alaihim itu ada objeknya. Jadi tidak wiridan sendiri di kamar, tapi ada objeknya, ada yang diajar. Yaslu alaihim ayatika wa yu'allimuhum. Hum itu objek, ada yang diajari. Lalu kalau ngaji jalalan nggih ngaji mawon. Padahal niku maca tasbih nggih maca tasbih mawon. Lah piye malaikat oleh nolak, wani malaikat nolak maca tasbih ben kualat. Enggak tunggale kanca kula zaman sekolah teng madrasah ditakoki hukume apa dijawab la ilaha illallah. Nak guruku nyalahno kafir. Gurune posek iki. Joko ono murid goblok sing pinter. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa subscribe ya.